Becer maring pasar, guys. Kira-kira tuku apa ya, guys? Jen malah bingung nyong, guys. Guys, suasana pasar mau esuk lah, ya lumayan rame, guys. Niliki bakul jajan inyong tuku golang-kaling loro jerek 4.000 perak, guys. Lanjut tuku lombok separon prapat jere 8.500 karo tuku kentang ke sekilo jerene 8.000 karo tuku tempe siji jere 3.000 totale 19.500. Lanjut inyong tuku kedelai ke jerene 5.000 perak, guys, sak prapat wae, guys. Lanjut inyong tuku shampoo sak renteng karo roti totale 14.500 baik. Lanjut tuku kangkung saunting 3.000 perak baik, guys. Singkat cerita ngene becer wis rampung lah ya balik, guys, maring parkiran. Sak mene akeh iki kurang lebih 50 kurang sauprit, guys. Jen